Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, sahabat Montong Power dimanapun Anda berada. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Salam Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Sahabat Montong Power yang kami hormati, mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat. Alhamdulillah, pada hari apa nih kita? Hari Kamis. Hari Kamis, tanggale 18. 18 November 2021. Alhamdulillah, kula saged silaturahmi mangkene iki niki teng daleme Bapak Kepala Desa Pak Wawan. Kepala Desa niku, Bapak Wawan Rubianto. Daerah napa mriki? Desa Tegal Made. Tegal Made niki merupakan penglaris ingkang kaping sedasa. Wingi kula jemangkat langsung ditelepon kuwi aring Balik maning. Boyolali kan pun caket ngetan lah. Dadi wis pun pangkat dugi teng Sumpiuh, kula wangsul malih teng malih. Alhamdulillah, niki kula sampun bukti dugi kali Bapak Kepala Desa ngene kok ingkang asmanipun Pak Wawan. Bapak Wawan Rubianto, Kepala Desa mriki. Jadi niki, Pak, kantun cara penanaman sing kados kula wingi teng Kendal, kula nang gunung wonten carane, teng tanah dataran rendah wonten carane. Dadi niki mangke sampun kula damel kaya niki mergane sing nika mandan kejeron. Jeron. Nggih. Dadi 4 tahun sak mono, Pak. Lah, mulane niki sampun kula damel kaya niki. Dadi kan mungkin angger banjir nggih, Pak Lurah, nggih. Nggih. Angger banjir kan banyune niki teng mriki. Ku lantaran niki tanah balong istilahnya, nanggon dataran rendah. Jadi kali kula niku sama saya itu dibikin seperti ini. Jadi nanti ini nggak kerendam air di sini. Oh iya. Niku, Bapak Lurah, jadi muga-muga mawon. Kula hanya manusia biasa yang niku nggih usaha. Istilah niku mbok menawa. Jadi monggo disampaiake kali rencang-rencang. Monggo kula tek anu. Disampaiake kali rencang-rencang lek kula mriki teng mriki yo gelem nandur bener-bener blepotan seperti ini. Monggo, Bapak Lurah, niki durene pun kula nganu, pun kula dugekaken, kula tanem teng mriki. Monggo disampaiake. Matur nuwun ke Pak Sukri Montong Bawor. Ini jangan benar-benar super ini. Tadi malam tidur di depan balai desa. Ini pagi-pagi sekali baru bangun. Ini sudah siap nanam di sini. Ini benar-benar Montong Bawor. Sukri Montong Bawor sip. Jadi monggo niki mugi-mugi mawon nggih, Pak Kades, nggih, mugi-mugi mawon iki di dadi nggih. Dadi sing nika mangke kali Bapak niki sampun kula paringi napa niki? Contoh. Nggih, dah di Ini betul perlu kompos nih, Pak, berarti? Mboten, niki ajeng dikompos mboten napa-napa. Tapi mangke teng mriki. Oh. Komposnya kedah. Nek kula mboten mriki, pundi lubang kados niku kan mesti bagus. Ya wis tambah nek niki kula mriki kaya niku ya muga-muga mawon dadi napa niku percontohan teng mriki. Kaya niku. Niku kula nggih hanya istilah niku mengupayakan. Lah, angger kula yakine ngeten, Pak. Nika kan urip senajan kelap-kelip niku urip. Lah, niku mergane cara penanaman niku sing Salah. Kejeron. Dadi oyode niku angel gerake kaya niku cara bahasane kula. Cara mriki bacek, Pak. Lah, niku wis lemah bacek, golek nandur digawe jero banget. Nah, dadi niki angger mboten Jawa, Pak, niki sing disiram mriki. Oh, iya. Lah, mangke kali bapak niki ya alon-alonan kan ditambah malih mriki. Luwih gedhi nggih. Langkung ageng niku langkung sae gundukane tanah niku. Cara-caranya mriki istilah diimpu, diimpu. Nggih, ditambah malih di ngeruk-ngerukake lemah-lemah sing amo. Nek wonten bakar-bakaran niku, bekas-bekas bakaran niku kan pupuk sedaya dikuraken mriki. Nah, niki tentang penanaman nang tanah balong, tanah rendah. Masalah niki angger banjir kan sak menten toyane. Mulane cara saya tanam dibikin di atas air seperti ini. Jadi mengko angger banyune airnya datang sini banjir niki mboten kelelep. Nah, niki tentang penanaman ya, sahabat. Ini Bapak lagi nggih, Bapak Lurah nggih. Nggih. Niki Bapak Lurah tanaman kita tahun ini, Pak. Kalau sing niki baru 1 tahun. Yang ini baru Baru 1 tahunan, 1 tahunan. 1 tahun. Tapi ini sudah tanaman yang keempat ini, mati saya ganti, mati saya ganti gitu. Mriki caket mriki, Pak. Nah. Ini saya mau ngasih pengertian sama teman-teman bagi yang membutuhkan, bagi yang perlu. Ini memang ini benar setekan ya, sahabat ya. Ini setekan betul. Ini asli setekan, Pak Lurah. Lah niki tukul saking mriki. Tukul saking mriki niki. Maksudnya entresnya itu ini tumbuh dari biji bawah. Yang bawah ini kan biji biasa. Yang disetek ini di atas. Jadi kuat batang bawah daripada batang atas. Yang atas itu kan numpang ya, numpang. Makanya ini terjadinya ini tumbuh dari biji. Makanya ini kalah, yang setekannya harusnya kan ini, yang ini kalah. Kulantaran ini langsung dari bawah. Makanya ini kalah. Nah, ditunggu-tunggu ini sampai bertahun-tahun, yaitu yang namanya montong-montong di boten bukan dari setek. Jadi namanya gagal setek yang jadi ini. Maka dari itu, sahabat, ini mau saya buang, bukan digunting, malah mau saya buang begitu. Jadi nanti yang ditunggu ini asli dari bawah. Yang ini dari bawah, ini tumbuh dari biji bawah. Lantaran ini dulu tumbuh di bawah dibiarin. Nah, sama saya mau dipotong nggih, Pak Lurah nggih. Nggih, siap. Kulo potong teng mriki, tapi kulo motongnya mboten asal-asalan. Satu, dua, kulo potong samenten niki. Niki. Nah, niki. Kulo potong niki. Nah, niki kulo potong, saya potong nanti di sini tumbuh ya. Nanti di sini tumbuh mau saya sambung. Umpamanya nanti dari sana, dari Banyumas, kita bawa yang sudah menjadi sambungan, sudah jadi setekan, tapi masih ada di polybag. Ini nanti sudah tumbuh seperti ini, lalu kita sambungkan ke sini. Jadi mau rencana mau buat bikin percontohan di sini, mudah-mudahan berhasil. Yang sebelah ini bawor, yang sebelah kalau umpamanya, oh niki Pak Lurah kepenginnya musangking, kulo sambung ngangge musangking. Umpamanya Pak Lurah kepenginnya duri hitam, kulo sambung kali duri hitam. Jadi satu pohon nanti berdua jenis. Kepengin bawore niki, kepengin musangkingnya niki. Niku insya Allah mangke kulo sering liwat niki, ajeng kulo sambung angger pun tukul. Nah, ini bukan saya orang marah nggih, Pak Lurah nggih. Pancen niki asli pun dadi-dadian niki. Niki. Kuat batang bawah daripada niki. Mulane lek tumbuh dari batangnya ini, tumbuh dari sini. Ya niki kalah. Niki sing kalah, mulane niki subure mboten lumrah ning niki. Niki dhewe mriki garing. Lah. Wah, diketok niki. Niku mangke niki kan mriki malih. Kaya niku. Jadi Pancen rencanane kali panjenengan nggih ajeng ditebang. Nggih, tapi ra mudeng sing diutamakan yang mana nggih. Lah nggih, lah nujune mawon nggih. Nujune bae kula sare tembong niku teng balai desa, nenggane kula dalu langsung kepanggih. Kula pun mboten kepanggih niki, mboten ngerti niki anu gagal setek. Kaya niku. Niki tesih ketulungan. Masalah niki pun dadi sini niki. Niki pun dadi, mangke sudah saya buang ini, yang ini langsung begini, Pak. Broh, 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 broh kayak niku. Jadi niki kantun di pupuk mawon. Mungkin kali kulo tukul ngeten, Pak, umpamane niki. Nih, buat sahabat-sahabat yang punya bibit durian tukul tumbuh dari bawah sebelum besar harus dibuang, terjadinya ini. Nah, nanti begini, sahabat. Jadi ini sudah trubus, nggih, Pak. Ini sudah trubus. Lalu kita dari Banyumas bawa polybagan yang kecil. Lek kita sambungkan seperti ini. Ditunggu selama 28 hari, insya Allah itu sudah bersatu. Mangke lek pun bersatu, niki sing niki kula buang niki. Niki kula buang, polybag niki dibuang pun. Dadine bagus. Niku pengalamannya kula sing blas tidak sekolah sama sekali, hanya melihat dan praktek. Tuh, sahabat. Tuh, ini tadi nanam di situ kulantaran di sini tanah balong nih. Ayo yang berani, yang mau penjual bibit seperti saya, ayo tunjukkan seperti saya ini. Ini dari Jeporo, wingi Boyolali. Boyolali, Cempoko. Cempogo. Lah niki alhamdulillah pun saged silaturahmi wonten dalemipun Bapak Lurah Rubiantono. Wawan Rubiantono. Lan mugi-mugi senajan kula blepotan kaya niki didadia ta amal silaturahmi. Amin. Amin. Kula luwih-luwih niki sing tek omongake sebanyak-banyaknya yang tahu masih banyak yang belum tahu, bukti nyata. Niki lek kula mboten mriki, mboten kepanggih kali kula niki malah gelem-gelem Pak Lurah buange niki. Iya. Wong niki sing ala. Sing elek, sing cilik tak buang lho. Monggo silakan, sahabat. Saya kalau ngomong di mana-mana berdasarkan itu nyata. Sebanyak-banyaknya yang tahu masih banyak sekali yang belum tahu. Termasuk saya. Maka dari itu yang saya bilang ya, sahabat ya, itu kalau mau dipakai yang saya bilang saya minta nggak minta uang. Jadi ini ternyata niki betul-betul tukul dari sini. Kalau saya dikira ini merusak tanaman orang, silahkan monggo, yang lebih paham, yang lebih pandai, yang lebih pinter silakan di komen atau datang saja ke sini. Alamat desa Tegal Made, Tegal Made, Mojolaban, Sukoharjo. Mojolaban, Sukoharjo. Niki asli Bapak Kepala Dusun Desa mriki niki sampun jabat dua kali kulantaran wargane pada seneng. Jadi warga sing damel lantaran ya muga-muga lurah-lurah liyane dikaya piye. Niki ajeng 4 kali, niki ajeng 4 kali dadi lurah niki. Niku. Tiga, empat. Kula wong Banyumas, Ya, kali. tapi teng HP-ne kula nu wonten alarme kaya niku. Dadi lurah dua kali, tiga kali kula ngerti kaya niku. Ya. Tapi pangapura kula ngomong ngendika. Tapi wong nyatane iki anu nyatane pun ping kali malah. Nyatane kula nggih mboten mudeng tenan. Mboten, maksudnya anu lurah ping kali nggih saestu mriku mriki-mriki padha ngendika mangke niki. Ngertose nggih saking warga mriki. Mboten napa-napa kula. Mboten napa. Nggih, ngomong anu mboten saru iki, ngomong ini kan mboten saru. Nah, niki sahabat, buat peringatan buat siapa saja. Ini memang betul dari setekan, dari bawor, cuma bedanya ini jadi ini kendala tumbuh dari bawah. Dari bawah kuat batang bawah daripada yang ini. Makanya terjadi ini subur sekali, yang ini kalah, makanya saya buang. Jadi buat siapa saja kalau yang punya bibit durian setekan. Kalau ada yang tuku trubus dari bawah, di bawah setekan itu harus dibuang. Ini terjadinya. Masalahnya yang ini numpang ibaratnya. Numpang ini ke akar batang, ke pohon bawah. Jadi makanya yang kuat sekali ini. Wow, ini suburnya ini luar biasa ini. Dibanding ini suburan yang ini. Tapi ini juga buah. Tapi nanti nunggu kita sudah niku nembe woe. Kadang-kadang malah nggak tahu ngelihat apa nggak buah. Itulah. Sekian buat sahabat-sahabat Montong Bawor dimanapun Anda berada, mudah-mudahan di perjumpaan YouTube saya yang serba ceprat-ceprot kados niki, serba blepotan niku, wis lepat-lepote ora lumrah, wis nandur nang balong. Ya muga-muga mawon ada manfaatnya buat saudara-saudara kita yang belum tahu. Kalau yang sudah tahu nggih monggo, batire dhewe sing urung ngerti melas kados niki bapake. Iya. Bapak Lurah niki. Ora mudeng. Sekian, mudah-mudahan ada manfaatnya ya sahabat. Kalau ada kata-kata saya yang kurang pas, kurang terkenan di hati-hati panjenengan sedoyo, mboten sanes, kula hanya manusia biasa sing teyenge blepotan ora karo-karo ning ndi klambine niki dereng ganti. Yo jaluk dipangapura. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya orang